Ngelak ning jebak, ngelak ning omah. Mangan pedes ning jebak, mangan pedes ning omah. Paling nikmat teh pucuk harum, teh pucuk harum, teh pucuk harum. Manis pas, teh pucuk harum, teh pucuk harum, teh pucuk harum. Orang loloti, Orang gawe ngelak maning paning jaba paning omah ngombene teh pucuk harum.